Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala al-qail wa ma min nikahin illa biwaliyin wa syahidai ngadlin amma ba'du. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para bapak kiai, para pinesuh, para pinisepuh ingkang kula bekteni ugi ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Saderengipun kawula ngaturaken menapa ingkang dados jajiban kawula, sumangga kawula dherekaken sareng-sareng memanjatkan rasa syukur dumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa ngantos detik menika kita sedaya tansah pinaringan panjang umur, dipun paringi sehat jasmani rohani, sehingga wedal siang punika kita sedaya saged angestreni menapa ingkang dados undanganipun Bapak Narji Sakukuban kanthi keadaan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun sholawat salam mugi tetep kalimpahna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing lan nuntun dumateng kita sami inggih punika marginipun kaleresan lewat sarengat agami Islam lan mugia kita sedaya saduriyahipun saged ngleksanakaken lan nindakaken menapa ingkang dados syariatipun ing akhiripun berhak nampi syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun ing mriki kula ngadeg jeder wonten sa panjenengan sadaya boten ateges ngirangi trapsila utawi tata krama ananging amerat angemban jejibahan saking panjenenganipun Bapak Kasimin Sakukuban sakala wangsa inggih menika anyesilihi menapa ingkang dados unek-unekipun. Pramila saking punika saderengipun kawula ngaturaken menapa ingkang dados unek-unekipun Bapak Kasimin. Kula nyuwun ageng pangapunten mbok bilih mangke anggen kula ngaturaken wonten tumpang suwe lan wonten kirang cocok kalian panggalih panjenengan. Para bapak, para ibu, para lenggah sedaya. Ing mriki kawula anyesilihi Bapak Kasimin ugi dumateng sedaya rombongan temanten sarimbit inggih sepindah ana tepi kewajiban inggih punika angestreni menapa ingkang dados dawuh undanganipun Bapak Narji kala semanten. Ingkang salajengipun inggih punika silaturahmi memperat persaudaraan antasipun Desa Semanding Sumarata kalian Desa Grogol Kecamatan Sawu. Ingkang makaten mugia persaudaraan persederekan antasipun Semanding kalian Grogol menika semakin erat, semakin giat. Ingkang nomor kalipun ing mriki kula sowan ngabantara wonten dalemipun Bapak Narji Sakukuban kala wangsa sepindah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa sowan kula Sakukuban katampi kanthi kaparingan pahormatan
ingkang sedaya mangke mulai kala wau tansah anglegakaken ta maremaken dumateng penggalih kula sak rombongan. Pramila saking menika ing mriki kula mboten saged nyebat setunggal baka setunggal, nggih namung saged ndederek ndonga dumateng dalem Allah Subhanahu wa taala. Menapa ingkang dados amal kesaenipun Bapak Narji Sakukuban kala wangsa katampi wonten dalem Allah Subhanahu wa taala saha pikantuk piwales saking ngersanipun kanthi ingkang langkung kathah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun inggih punika kula sarombongan ngaturaken salam lumantar kalian lesan kula kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ing mriki kala semanten Bapak Narji nggadahi pamundhut bilih temanten sarimbit sak sampunipun cumondhok wonten griya Semanding Sumarata wonten ing dinten niki kala wau kasuwuk kapurih nyuwanaken temanten sarimbit ing mriki keadaan temanten menika tasih utuh sampun kawula sawanaken pun jejer wonten ing dapar sewan menika kanthi keadaan wutuh. Tapi nyuwun pangapunten Bapak Narji, kala wau kula tangleti bilih temanten kalih menika kelangan werni kalih. Lah kelangan niku napa? Niku mengke dalu panjenengan tangleti piyambak. Nek kula prediksi kelangane temanten kakung menika singkang setunggal kula prediksi mboten saged wangsul. Tegesipun ilang terus. Ingkang nomor kalih kelangan tapi tunggali tasih. Dadi senajan to sebagian ilang menika tasih wonten tandhanipun, maksudnya sik duwe andungan, mboten patek repot. Pramila saking menika sakderengipun kawula pasrahaken menika anak kula sekalian badhe kawula paringi sangu kangge ngebyur wonten ing bebrayan enggal mugiya kanthi sangu mangke anggenipun ngebyur bebrayan enggal saged lestari mboten manggih hal ikhmal setunggal punapa. Allahumma amin. Anakku Susanti lan Agus Widodo ing kene aku pumpung isih makili wong tuamu sarehne kowe nak Widodo eneng Semanding wis kelangan rena loro iki tak sangoni rena loro uga. Tapi bundelono sing tenan ya cekelen sing tenan kanthi kuat aja nganti ucul. Rupane ya loro rong bet ing uningkang unine ampun modo rumiyin den pikir dewi sebab tiyang sedaya rumaos sae sami mboten rumaos awon manahe dadi padha ngaku bener dewi-dewi. Para pirawuh sedaya panjenengan seseni temanten kalih kula sangonirna loro niku sing angka 1 ora gampang maido, sing nomor 2 ora rumangsa bener apik dhewe. Mula nduk Le, kowe nek omah-omah kuwi kuncine loro iki gondelana. Dadi aja gampang maido sing kakung ya aja gampang maido sing putri ya aja gampang maido sing kakung. Pomo nyambel kurang asin nak ngoten mawon. Sing putri ngingatan senajan to asile kurang niku wis alhamdulillah matur nuwun Mas. Senajan to ngene engko lawuh sambel ya wis cukup ngoten mawon nggih. Dadi ora sok gampang maido. Lan aja sok ngaku apik bener dhewe. Sebab tiyang niku kuwabeh rumangsa sae. Nah, pun paham nggih, rong bet dibundeli sing tenan. Tapi taline niku diparingi telu Mas. Anu nak
Taline apa? Taline sing siji kuwi pomo bener kudu manut awake dhewe ya rumangsa bener. Taline niku siji. Sing loro ya bener tapi apik utawa bener mungguwe umum. Loro, ditalini loro. Dadi perkara loro taline telu. Sing nomor terakhir ya kuwi kudu bener lan apik cara hukum. Hukum padha uga hukum negara utawa padha uga hukum agama. Dadi patokane taline telu niku. Nek rumangsa wis apik, rumangsa wis bener awake dhewe ya dienggo. Tapi ya kudu apik, bener mungguwe umum. Sing nomor telu ya apik ya bener mungguwe hukum. Niku digondhali sing tenan. Pramila saking menika Pak Narji, teman-teman sekalian, detik saha wedal menika kula aturaken dumateng panjenengan sakeluarga, khususipun dumateng umumipun dumateng para pinisepuh lingkungan mriki. Mugia anak kula sing khususipun putri menika kula borongaken masih bodho masalah pendidikanipun. Mugia saged enggal menyelesaikan diri wonten ing mriki, saged kraos lan anggenipun omah-omah saged sae, saged bahagia sejahtera mawaddah warahmah fidini fidunya wal akhirah. Allahumma amin. Kula pasrahaken kanthi lafaz bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ingkang salajengipun ing mriki kula ngaturaken sedaya kelepatan reh denten rombongan kaula saking Semanding niki wau terlalu kathah nggih. Bise mawon 3. Apa niku mobil mawon nggih 3 napa pinten sedaya montor nggih wonten. Wonten bocahe, wonten tiyang sepuh, wonten nem-neman. Pramila saking menika sing para nem-neman niki tak sponsorne mugia sampunipun adik Susanti manggen wonten mriki mungkin nek cethuk cowok utawa cewek mriki sajake pantes goyang Semanding, to cocok goyang Semanding niku ndang omong koncone sing eneng Semanding. Enten Pak nggih? Nggih. Mbok bilih mangke sampun cekap acara walimatul arus wonten ing sonten menika sampun paripurna. Kula sarombongan keparenga nyuwun pamit mugia wangsul kula saking dalem mriki ngantos griyanipun sewang-sewang mangga rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa pikantuka idi pangestu ingkang sami rawuh wonten ing sonten siang punika. Mbok pilih boten perlu kathah ingkang kula aturaken wonten tumpangsuh lan kecewitipun atur ing mriku kula pribadi ngaturaken agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi niki tasih wonten kecewit Bu niku wau enten amanat nggih sepindah menika nek terteran niku dicekapi semanten mbok bilih temanten sarimbit kalian keluarga mriki kepengin dateng dalem Semanding niku dipun sumanggaaken kapan lan benjing menapa kemawon. Ingkang salajengipun niku wau wonten amanat malih nggih menika wonten tali asih. Pramila dumateng ingkang mewakili nampi menika kula sumanggaaken saking Bapak Narji utawa ingkang mewakili. Kula aturi majeng mriki. Matur suwun. Menika ampun ngantos dipun tingali isinipun. Nggih sing penting niku kangge tali silaturahmi mugia sederek Semanding kalian grogol mriki kanthi liwat menika saged saya rat saya ngrembaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapuhu totos titis wijang gamblang dawuh pangandikan sesulih saking panjenengan Bapak Kasimin
Mila mangkaten dumateng panjenengan ingkang wus kastuhanya suli kawula aturaken gunging panuwun sagung merenggah minulya sawatawis wekdal sirat mojo pinanganten sarimbit lenggah wonten ing dampar kursi ninggo mila mangkaten badhe ngersakaken jengkar saking sasana kursi ninggo tumuju mring sasana panti busana saperlu katos pengageman. Semoga dumateng diwaning Cipaes kaprintasaken lenggah singgaring sirat mojo pinanganten sarimbit. Langsung mak geludek gelundung dhewe. Iya. Wis ora tau nyanyi dangdut kan dangdutan piye dadi apa ya?
Nelly Ekawati. Apa? Pripun? Ya sik. Nyanyi, Mbak. Pripun piye? Ngono ki lho, jungkir walik sik tak takoni. Nggih jungkir walik ki ora disandat tak sawang kok ya ora ceblok. Napane? Yo enek. Napane, Bapak? Rambute apa? Ora disandat. Ning nggih jungkir walik kok ora ceblok. Lah niki pun paten e. Nggih tepangaken nampi kula nggih Meti Tarimah Bapak MC. Oh, sapa? Meti Tarimah. Meti Tarimah nggih. Hondawati. Dalem. Oh nganggo Hondawati. Boten namung Meti Tarimah. Ditari sewayah-wayah mlumah. Oh, gitu. Aduh, malah payah kuwi. Rusak kabeh. Napa, Mas? Hah? Piye? Oh alah. Nggih. Nggih saderengipun iki nyuwun wedale kekedap nggih Bapak MC. Nggih, mangkulane kalih dumasi dipun juket sekedap mawon nggih. Nggih. Apa sing digoleki? Tasih foto Bapak MC. Ora apa-apa. Dilanjut. Nggih. Foto ora masalah. Ayo Mas. Wes Mas. Urung. Oh mriki dumasi kalih manggolane mriki. Nih. Gak sawedi. Napa? Ayune kaya ngene medeni. Namine sinten Cahyu? Dila. Namine Dila kaya kancaku Medion Banji jenenge Dila. Saestu.
lek awan jenenge Dono. Setunggal sinten Cahyu? Winda. Sitoke Winda, jan ayu-ayu jenenge apik-apik. Apa Mas? Yo ngerti ki lek iki wedok. Aku lanang, kowe kok yo roh. Nggih nampi kilometi lek awan slamet. Jenengmu sapa le? Deni. Jenenge Yeni. Deni. Deni. Heeh. Setoke sapa le? Ahmad. Ahmad Dhani. Iya le. Jelas. Sapa le? Ahmad sapa le? Madhep rene to le. Kowe wedi apa isin to le? Kowe rawani madhep rene nyapa le? Madhep rene to le. Yalah, jan. Kowe maneng jero kendel bosone kene wedi. Mau nang kono jarake. Apa Mas rada rene? Oh, rada rene le ben kesoting. Rada rene lho. Hei, maju. Maju, maju. Diculne gagal iber. Rada rene le. Apa to Pak iki, Pak? Sing ditekoni iki sing ngeyel awakmu ae. Hah? Ben? Purun joget boten le? Mboten. Ora gelem? Kowe gelem joget pra le? Nyapa kowe iki kok wedi rada rene ora? Kowe iki wedi apa gila? Yo. Gila, bio. Karo wong ayu kaya ngene gila le kowe le. Nggih. Andeno kok teko nang jero kuwi lanang apa wedok kok wong lanang duwe susu ngono. Sing teko mah kowe to? Ten. Sapa? Nika Mas iki. Sing ndi? Alah. Dorene le. Joget ya le? Jujur ya. Enggak gelem. Kowe pilih joget apa ngambung aku le? Ngalih. Pilih ndi? Ngalih. Ngalih tak giter. Joget ya le titik ae le bokonge ra ketang bokonge diobahne. Sing dipoto le. Dipoto karo wong ayu mingur ana. Kowe ra doyan banci to le? Boten. Yo pinter ya. Ngerti le banci iki padha lanange mboten doyan. Asik. Joget le yuk, tangan di atas. Yuk, terus dobane le. Ayo. Hei. Oh. Nah. Asik. Kelingan manis esme. Ayo, joget titik le. Joget titik. Asik, yuk. Nah. Terus. Yuk. Kerisnya dicepot. Yuk, diterus nih. Monggo lanjut. Terus. Banci. Asik. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku kakangon Madhep rono le. Madhep rono yuk. Ayo. Sumpah ning janji dari hidup sejati. Ora bakal ganti. Arene sih. Yo. Yo es degan susune banci rasane koyo uyo sapi Mampu ala sendok
Ngenteni napa, Mas? Wedoke. Wedoke. Sing wedok sing pundi lho, Mas? Ya mestine ya enak. Aku wong tahu wis kulino lek ngrayahi ngono ki kulino ki wedok Lah lek umpama kula kula jenengan grayahi sing pundi ingkang jenengan grayahi, Mas? Lah iki matiku neng nggon kene iki. Aku muni grayahi kok kon grayah. Lah nggih. Kula niki wedok napa setri lanang? Jane-jane kuwi lanang kok wedok. Pripun? Kula lek dhuwur kok mriki wedok. Lek mriki kana padha jenengan. Mboten sadya omong. Iya, aku ki repot lek kaya musuh kaya ngene iki. Bingung aku arep ngomong apa iki bingung. Tapi mboten napa-napa lho, mboten resiko musuh ngeten iki. Ora apa-apa ya. Mboten sambar lek meteng. Ora. Nggih mboten. Mumpung kesempatan iki. Apa, Mas? Ora sida. Oh, kowe wis kulino alun-alun ya, Mas, layak karo. Alah, nggih nyun sewu niki Bapak manggolone sampun. Sampun. Mboten purun joget. Nggih. Kebane sing ora gelem ben ngalih kono awake dhewe wong loro joget ra. Oh, ben joget meleh. Padha kerake ra apa-apa to. Oh, ya padha apa-apa. Yo. Sayangi wis asik. Nah apa wis? Hah? Nah apa wis? Sampun mawon. Nggih manggolane mboten purun joget. Wekdalipun selak sonten. Nggih nyun sewu Bapak MC kang gadah damel namine sinten nggih? Pripun? Ikang gadah damel namine sinten? Menika Pak sik lak delok nggih. Oh. Pak Narji. Pak Narji, Bu. Nggih. Aku ya rada lalen nduk. Nduk boleh. Dalem? Nduk boleh. Tambak Mas. Kon grayahi ngono. Nggih, kon grayah tambak Mas mawon. Heeh, wis rawani. Nggih nyun sewu Pak sinten nggih? Sinten? Pak Narji. Oh, Pak Narji. Pak Kasimin besanipun. Tiyang ingkang pundi Pak Narji nggih? Pak Narji kang menika. Nyun sewu Pak Narji. Nggih, matur suwun nggih Pak Narji jenengan. Sik matur suwun ki disangoni apa ora kowe engko? Pripun? Kuwi urung disangoni lho nggih. Nggih wingking-ngipun to. Nggih. Ya wis. Matur suwun nggih Pak Narji dipun dateng ing dalem mriki nggih. Kula dongaken rezeki jenengan kathah. Amin. Kewarasan. Amin. Dan kula dongane mantene nggih. Selamat menempuh hidup yang baru. Semoga cepat mendapat momongan. Amin. Nah, muga-muga aja nurun aku ya Mbak lek meteng. Amin. Tak lakon-lakonane dhewe. Wis dak dikebuk kok wetenge ping 3 amit-amit jawab bayi aja nurun anak putuku ngono. Matur suwun mengki pun lali nggih amplopipun. Nggih sagung purunggah minulya nyuwun pangapunten sawetawis wekdal istirahat kawula sigek samanten nggih mawon tumapak adicara candhaipun atur pangayu bagya kawilijengan kalajengaken panampen mila mangkaten kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang wus piniji nggati hanya suli panjenenganipun sasana saha swasana pangandikan sak cekapipun kawula semanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah ma ba'du. Kunjuk para pinisepuh sesepuh para alim para ulama berunggan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kasimin ugi sedaya pandherek kaki saha temanten saking Semanding Kauman Ponorogo ugi sedaya ingkang sami rawuh kakung putri ingkang sedanipun ingkang kawula hormati. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kadang paring rahmat dumateng kula telah panjenengan sami. Selawat salam tetap kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun pangapunten ingkang kathah sanget wonten ing mriki kawula kumawantun matur minangka sulih saking panjenenganipun Pak Narjis keluarga. Secara ringkes sepindah lumantar kula Pak Narjis keluarga ngaturaken matur agung panuwun kanthi rawuh panjenengan sami khususipun saking kadang besan lumebaripun dumateng sedaya para bapak sedaya para undangan sugeng rawuh sugeng sonten kecakaken anggen sami lelenggahan ngantos sak cekapipun acara wonten ing sonten menika. Wonten ing mriki ugi ngaturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa upami dumateng para dulur para tangga kadang muda kadang mudhe ingkang sampun paring sabiyantu mugia sedaya menipun
dados amal soleh amal kesanan panjenengan sami Allah Subhanahu wa taala tansah paring piwales ingkang linangkung kathah dumateng sedaya ingkang sampun gumregut paring sabiyantu. Wonten ing mriki ugi mboten kesupen Pak Narjis keluarga ugi ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami sedaya ingkang sami rawuh sajak kirang samudraning menapa kemawon kirang gupuh aruhipun kirang sekeca anggenipun paring papan palenggahan kirang mirasa anggenipun paring pasugatan lumantar kula nyuwun ageng pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Bilih intinipun panjenengan sami karawuhaken wonten ing kalodhangan sonten menika mboten namung kasuwun berkah pangestunipun mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun Pak Narji anggenipun ngawontenaken tasakuran unduh mantu menika saestu dipun ridani dipun rahmati dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga adik kula Agus Widodo kalian Mbak Susanti menika anggenipun memangun rumah tangga ingkang enggal menika saestu dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun wonten ing mriki kawula kapurih nanggapi atur saking panjenenganipun Pak Kasimin kala wau ugi sampun dipun sesuli dening panjenenganipun Mbah Kakung sepindah ngaturaken salam taklim wonten ing mriki kawula jawab kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kala wau ugi sampun ngaturaken babagan pasrahipun kaki saha nitemanten ingkang sepindah katuraken dumateng panjenenganipun Pak Narjis keluarga sumrambah dumateng sedaya masyarakat wonten ing Grogol sawu mriki kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin kaki temanten saha nitemanten menika sampun kawula tampi kanthi marem bungaipun penggalih mugia kanthi sangu ingkang sampun dipun paringaken Mbah Kakung kala wau rong perkara ugi sampun ingkang dipun iket kanthi telung perkara wau Mbah Kakung nggih mugia saestu Mas Agus menika kalian Mbak Susanti menika enggal saged adaptasi menyelesaikan diri ngebjur wonten ing salebetipun gesang pang napa nggih bebrayan mugia saestu enggal pikantuk rahmat wujuding putra menawi kakung menawi putri sih saestu dados putra putri ingkang soleh ingkang solehah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kala wau ugi sampun ngaturaken wontenipun tali asih wonten ing mriki kawula namung saged ngaturaken matur agunging panuwun ingkang tanpa upami mugia saestu tali asih menika kala wau saestu pikantuk rahmat saged barokah wabil khusus dumateng pinanganten kekalih sumrambah dumateng keluarga Pak Narji mriki ugi dumateng keluarga wonten ing tlatah Semanding Kauman Ponorogo lan nyuwun pangapunten pun ngantos kuwatir cowok cewek mriki tesih kathah ayu ganteng pun ngantos kuwatir mangke lumantar Mbak Susanti utawi Mas Agus sumangga pasedherekan antawisipun mriki kalian Kauman menika utawi Semanding menika dipun lajengaken malih. Ingkang saterusipun salajengipun mbok bilih anggenipun arak-arakan temanten manakala wau kasuwun dening panjenenganipun Pak Kasimin cekapo wonten ing kesempatan sonten menika saestu wonten ing mriki kula susulih saking panjenenganipun Pak Narji menika sarujuk utawi cocok sanget nggih. Ingkang terakhir kala wau ugi ngaturaken babagan lepat luput menika kula kinten lepat luput menika sumangga dipun pangapunten sareng-sareng liripun dawao sami-sami. Para pinisepuh para bapak ingkang tansah kula hormati ingkang salajengipun bilih walimatul utawi tasakuran unduh mantu ingkang dipun gelar dening panjenenganipun Pak Narjis keluarga wonten ing kalodhangan sonten menika sampun cekap sampun paripurna Pak Kasimin sekeluarga sumrambah dumateng sedaya para pangarak kaki saha nitemanten saking tlatah Semanding Kauman Ponorogo menika kepareng nyuwun pamit
wonten ing mriki kanthi awratipun manah kula matur sesulih saking panjenenganipun Pak Narji ugi sedaya para among tamu namung saged nderekaken sugeng tindak sugeng kondur mugi lampah panjenengan sami awit saking griya mriki ngantos dalemipun suwang-suwang menika saestu pikantuk ridha rahmat tansah mangkih kawilujengan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun anggen kula matur nyuwun agunging pangapunten agi guru kalam bila taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka adalah pewaris surga, manusia yang disayangi Allah. Alangkah indah bila hati mengenalnya. Tanda-tanda ada 7 di hidupnya. Yang pertama orang yang beriman kepada Allah, iman di hati, mulut dan langkahnya. Yang kedua orang yang menjauh dari segala perkara-perkara yang tiada guna. Yang ketiga orang yang menunaikan zakatnya. Yang keempat menjaga kemaluannya. Yang kelima orang yang memelihara amanah. Yang keenam orang penuhi janjinya. Yang ketujuh orang-orang yang selalu menjaga waktu dan khusyuk setiap sholatnya. Dan mereka adalah orang yang dirindu surga, surga Firdaus, tempat kembali mereka. Mereka adalah pewaris surga, manusia yang disayangi Allah. Alangkah indah bila hati mengenalnya. Tanda-tanda ada 7 di hidupnya. Cinta adalah misteri dalam hidupku yang tak pernah ku tahu akhirnya. Namun tak seperti cintaku pada dirimu yang harus tergenapi dalam kisah hidupku. Ku ingin selamanya mencintai dirimu sampai saat ku akan menutup mata dan hidupku. Ku ingin selamanya ada di sampingmu, menyayangi dirimu sampai waktu kan memanggilku. Ku berharap abadi dalam hidupku mencintamu bahagia